Cak. Cak. Hei, lapor nang jadi, Cak. Bingung aku. Iki kafe teko Jerman rupane iki. Lah apa bingung-bingung? Lah aku wis ono jeneng iki. F L O A T. Apa iki? Float. Float. Coklat. Apa iki? Coklat. Panganan impor kabeh rupane. Aku ngerti ini roti goreng, mie goreng. Wedang rondo. Iya, wedang rondo. Wedang ronde. Kaono iki ne wedang rondo cak rondi. Iki mana? Luwak iku lho, iso digawe kopi. Lho, luwak white kopi. Padahal luwake nang ngene dik. Sawah-sawah ngono. Iku lah luwak liar, iki wis jinak wis. Oh, jinak. Oh, sampean riko iki gak ro. Sereh apa sereh iki? Sereh. Wis dak nang wis ndak? Iya. Aku tak pesen. Dintane kancane. Tarik tambang. Endi ono tarik tambang? Iki lho. Tetarik. Oh, tetarik ya. Ka ono tarik tambang. Iya, iya, iya. Biasa, cak koleng kan setengah koleng iki. Oke? Ono kopi ireng. Tarik kutang. Iya.